Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu ayyakum fi sumrati salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Para rawuh niki salugune wong Islam Jawa niku wis salah kaprah. Angger sing arane salah kaprah niku didadi ya bener ya ora lumrah. Niki kala wau MC ngendikakaken bahwa miturut Kanjeng Nabi segala sesuatu sing menimpa, sing ditampa dening manungsa, sing ana kekuatan setitik baik beda kalawan manungsa liyane, supados makola la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Niku yen ora salah hadis kowe mikir ngomongnya kaya kowe ya. Nyun tawang ora bisa bahasa Arab tapi nger krungu nyong ngapal. Iya. Berarti lakadaya kekuatan, laka daya kekuatan manusia nembean supaya wene menyang cek apik ya. Laka daya kekuatan menungsa apa-apa, langka wong sakti, langka wong sugi, laka wong mandraguna angger wis ketabrak dalil la haula wala quwata illa billahil aliyil azim tumbang. Kekuatan duit miliaran tumbange karo relawan ikhlas. Niki adalah fakta yang berlaku dan bukti konkret temenanan orang arang Kabupaten Tegal adalah wong Islam dan wong NU sing paling hebat seluruh Indonesia. Sehingga niki kula mangke badhe wonten penghargaan Lembaga Prestasi Indonesia dan Dunia, arane Leprit nang dhuwure MURI. Rekor MURI niku wis radan ora pati mandi, sebab wong sing sot paling suwe oleh MURI, WC paling bersih oleh MURI, wong wadon paling rumil oleh MURI, ngising paling akeh oleh MURI, terbangan paling akeh oleh MURI, udut paling suwe oleh MURI. Wong nyong kemien kowe gawe lagu kowe selalu gune duduk udut dulu. Asline wudu dulu, asline kaya kowe. Mung kecekel maring wong NU, biasa wong NU kan biasa udut. Donge domonge muni udut makruh, ora makruh. Islam ora melarang udut. Larangan merokok di dalam Islam hanya satu kali, bukan Quran, bukan hadis. Tulisannya kayak gini, wala ududi wa antum solati. Wedok. Aja wane-wane udut, tengar lagi sembahyang, wis wedok larangane. Kowe makon lagi entusus mono ya. Al muhafadoh Tegal, muhafadoh muhafid gue berarti bupati. Bahasa Arab gue ya gue ya. Poro rawuh. Setunggal saya akan mendapatkan penghargaan dalang profesional, profesional kowe sampean ngerti belek. Eh tukang rongsok ya profesional. Terus kowe bakul besi kowe profesional. Nyong pengamen dalang. Dalang profesional yang menjadi bupati se-Indonesia mung siji. Nah, keprok bae terus.
Wong asane darah apa keproke. Sing ping pindone diusung oleh satu partai dhewekan. Menang. PKB. Ora koalisi karo siapa-siapa. Tapi wong PKB-ne aja kemadiran. Diusung ape PKB anger calone duduk Entus Umiyah. Sing arane wong gotong kowe kaya Kanjeng Nabi. Wong pada ngaku nyung bisa gotong Hajar Aswad. Akhirnya Kanjeng Nabi enggak boleh gelar sorban no. Wong papat kon gotongan Hajar Aswad di tengah. Jadi sing gotong wong pira? Wong papat aja kemadiran ya. Ya iya, wong NU tok kok nyatane wong Muhammadiyah be ana sing milih nyong ya. Aja muni entus dipilih wong waras tok wong edan be entus umi, entus umi kaya kowe. Darane lamun iya ora noblos ya melu ngrewangi lah ya. Darane. Lah wong pemilihane wis pragat, wis bubar. Kasete nyong si payu bae kaya kaya didole iya ya Allah. Padahal nyong yang ngomong meni kowe orang ora dijual belikan. Kaji eni ya Allah. Selamat datang sayang. Koyang rono wong inanyong loh, oleh cing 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 cing. Mana om Liliane? Mana suara beror? Oleh cing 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 poleman ya Allah dek. Iya. Kaji eni gue. Kasing lambiran siapa gue? Ya Allah, kayak bawa ketop. Moblong moblong nemen. Kaya lepet lagi anak maning sih kaya manusia kutub ya cepet yo cepet lah kon lah sari wasmah nabi anjok Haja Mu'aroh Haji Mu'aroh wah aku pentul relawan temenan wah ngerorak di lembada milik entus tak jujuli sambil diulik kewe ya. Ya wes, pimen, tarpi, kemana salaman nok? Ya Allah, bocah kayong di, sah ya, ya Allah. Pimen kabare, wadun tapi preman ya, ya. Preman kesayangan cocok. Nyomiki ngomong apa sih? Salah, sing bener pesarean. Pesorean pesayangan salah gue sih bener lupa dilawan kayaknya jam sang aku duis pragat soalnya kayaknya dinteni puluhan ribu penonton yang lapangan kemantran ya berani ini karena tanggapan sih tangga BRI percaya percaya ya terbangan top nemen ini lagu-lagu nih sing ping pindo nih ping telu berarti ya. Landai ireng landai ireng. Siji mau dalang profesional sing dadi bupati, lorone diusung satu partai, ping telune bersatunya NU dengan banom-banomnya. Indonesia memiliki ranking 1. Yang ngomongin sing pan oleh penghargaan aku karo NU. Ya kowe. Nanti kan Kang Said Agil Sirot, Ketua PBNU Pusat, ngebel. Selamat ya. Nggih, matur nuwun, Kyai. Kang Tus pripun? Bisane NU bisa bersatu primen kaya kowe. Nyoyang ngomong, lah sampean Ketua PBNU kan ditakon kaya kowe. Kalah karo Kabupaten Tegal. Makanya akan dijadikan percontohan seluruh Indonesia bagaimana caranya NU mengusung. Aja mau memenuhi kalah tipis kalahnya mutlak soalnya karena duitnya miliaran nengkene orang nganggo duit gue menangnya kayak gue iya wes lah sing ping papate penghargaan karena Ki Entus itu nyalon tidak ada politik uang ora pada nganggo sokok-sokokan duit KPI ikhlas nggih masyaallah. Sing menang niku salugune semenjenengan sanes kula. Nyong tawong alat. Nyong isim alat. Sing amar jenengan.
Mulane mangke wonten kantor kula badhe manjing maring kantor pantek tulisi nganggo banner sing gedhe. Ki Endus ingat, Anda dipilih oleh masyarakat tanpa menggunakan uang. Nyambut gawe sing bener ya, kaya kowe. Jadi nyongo saben maring kantor maca kue, saben maring kantor maca kue, saben maring kantor maca kue. Wong nyong ngomong meni ora panampa fee proyek beneng karena wis pada gemeter. Lah saiki dibayangen nggih. Hampir 90% pegawai negeri ora milih nyong. Ora milih. Camat-camat kelakas sing milih nyong langka. Langka. Ora milih ora. Jadi ini adalah perlawanan rakyat langsung kepada kedoliman yang ada di Kabupaten Tegal. Langsung. Mulane nyong jaluk dikawal ya, Bu. Nggih, panggih. Dikawal temenanan, Bib. 5 tahun. Salugune ta wong sing arane kaya iki tarane ora syukuran. Are mau Kanjeng Nabi ngendikalah hola wala kuata anger Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an malah ekstrim mani anger wong kaya nyong gue ngucape inna lillahi wa inna ilaihi mengko anger nyong wis 5 tahun nyambut gawe niku leku nembe syukuran nggih iya syukuran menange tapi wong miki kula matur meneh salah kaprah. Dilarwana wong lagi gemredeg kaya kiye ya wis tetep ana bae nggih. Tapi muga-muga hak kumpule panjenengan sedaya niki muga-muga Gusti Allah ngrungokna ya Bu. Ora umum ngumpulna wong salapangan ngantikan puluhan ewon. Angelan nemen. Ngantikan wong-wong pada takon kampanyene kapan maning ki Endus kampanyene kapan maning tolin dilalang ngersi di kampanyene lapangan menang mutlak kowe iya macet kabeh ya Miung. Ya Allah mbunyong ayo kan apane sih iya kayak ana magnete iya ayang jare ustadz munine kayong mencorong nemen ya wong lampune mene ya mencorong sampean ana jo. Ah lampune ngono ya peteng dedet ya kuwe. Tapi mbuh ngalem nyong areng bapane nyong ya. Arek bapane nyong karo mane nyong gawe anak bisa kaya nyong. Iya wis mulane. Monggo Pak Widijo Pak Kapolsek. Tenang Pak. Wong NU ta kaya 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 wong ribut laka. Pan ribut mah tukaran bener. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala mesti bareng leren tukarane. Wong NU karem bae wis. Ki bapak polisi tapi ngajine sip. Beliau juga santri. Santri di pesantren Ar-Rauf Pak Dwija. Mulane alus. Polisi oke nyong tak zaman tak ingin kabar ya polisi gue manjing suargane luwih cepet timbang kiai pengen ngerti ya tak tinggal lunga sama mesti penasaran mesti kenang apa kiai gue manjing suargane luwih cepet polisi contoh kira-kira ngerkiai itu li ngajine kesuwen sampean pengunjungnya primen kira-kira ana sing ngantuk apa ora wong rongokna pengajian ngantuk kue setane keprok-keprok karo manduk-manduk berarti melu balan yang setan suwe manjing swargane tapi yang polisi manjing swargane cepet karena apa contoh anak bot nyong blaku numpak motor orang gawe SIM lah kowe ning ngarep anak tilang mesti sampe nyebut ya Allah nyong orang nyebut si orang gawe SIM ya Allah bismillah muka-muka selamat kayak muka-muka ra kecek kowe
Iya. Copet padane kasih nyopet. Padahal tak ya wong polisi ne ngerti ora tapi begitu nyopet segunung. Ya Allah anak polisi. Ya Allah muka-muka ora konangan. Ya Allah kaya gue. Polisi ge marakna sampean perek karo Gusti Allah. Nangger kiai marakna sampean ngantuk aduh karo Gusti Allah. Kuwe mulane polisi manjing swargane cepet luwe cepet kaya kuwe lek kandelan sampean lah. Wis temenan. Komening sampean ya. Polisi kuwe sing paling hebat, paling ikhlas kuwe ana loro tok polisi. Siji patung polisi lorone polisi tidur. Wae ikhlase para nemen. Detuk-detuk bentino ngengeng kuwe ikhlas, ben labruk kuwe kaya kuwe. Kuwe patung polisi ya kaya kuwe dilus-lus semeneng bae tegap kaya iki. Mulane polisi manjing swargane luwih cepet timbang kiai kaya kuwe. Tenang bae wae. Kenyong bisa diamuk karo wong kemantran iki ya. Puluhane won. Kowe kaji meda, mulane nyong tapi ngomong nyong ora sanjuk mene. Soale anger nyong ngancuk telimung sedelat. Wong wadon teng kaya kowe. Anggerpan nglairna njaluke sing cepet dongeng. Men ngetokna bocah njaluke cepet dongeng gawe bocah njaluke sing suwe. Iya, Pak. Mateng kaya kowe. Cocok. Cocok. Mulane ke wong sunat karo wong lahiran. Kowe lara wong sunat. Apa? Apa? Ora bisa lara wong sunat. Sampeyan lahiran bisa nemoni lara ana apa sebabe? Iya wis ya, muni lara nemen ya. Nyong tak takon, ana wong lahiran kapok bleh. Lara sote lagi pan ketoken nah. Waris patang bulu dina muni anya manying masih sih kaya kowe. Wong sunat ta mesti lara wong laka wong lanang sunat pindho lah enggak ya. Pisan tok berarti lara wong sunat paham sampean. Apa? Apa? Apanya? Ku bocah keprimen ku. Senengane lek kaya kowe ndarani. Prangasane ndarani saiki wong nganggo kudung sampean ndarani ora tambah ayu. Awa kudung trine kene ana cunone apa. Damayanti mari ngendi Damayanti? Ge, jenengan tak critani ya. Kowe kudung seneng kene ana plenongane. Kowe asline mode sing ndi? Wudu. Kowe kemien asal usule sing India. Ana penari India. Kau tuh lima neng bayang arang neng bayang. Lo kau sangkin mubungin juga dek kepleset, barang kepleset endase, penjut kenang bata penjut gandeng isin dikudungi, lah ditiru karo Rika lah. Tapi ini bojone nyong kan niru niru kayak gue kan. Kene kan hilang, sinur di sinur, wis tekan jok. Eh, barang kene langka, bah, nyung kene hilang, tak cukup nata buwe gongo. Tak tahu, cukup nata buwe gong, barang melakun dengak kok kayak ngono. Kayak pan kejedak. Monggo-monggo, Mas Aim, Gus Aim, Mas Teguh, Mas Rohim, persiapan untuk ke mobil. Kiwi jam sanga yuk. Jam sanga aku denis main mana. Kacau main, pengasane. Hari yang dupai ini gelem. Upaya ambung masal. Ya berarti ngomong besok mulut dan kebasen nyong sudah di bupati ya wes ya ya wes tak kembul-kembul nyeleng endor saya giagan ya tenang wes berarti ke bulan apa surah ya surah sapar mulut Februari ya 12 Februari kita nyong kudu nyelengi umbul-umbul lah iya wong
Lah iya wong nyong gemien ge mulut dan kebasen kowe awit nyong nontone nang ngisore man ora wani marani. Parang wis gawasi urip karo ayu. Mene maju. Parang wis mal munggah mana. Waktu kowe Romo Habib Lutfi kan ngendika, "Ki anake nyong." Ya kowe. Nyong kenale karo Ndustok. Dadi nyong be anger ketangi turu. Nyong lilir, nyong bupati. Menan. Orang nyangka. Tulis jare nyong wong biasa saben dina kumpul nyong karo kaji kapi ya. Barang ngerti pengumuman nyong sing menang. Wong salaman be kena teng kula. Ya nyong ngomong, sampean ki wong ora usah nangis be usah ora petah teng kula. Kowe ra di kape kowe. Ya Allah. Saben dina. Monggo ki, lenggah. Nggih, ya Allah. Nembe anjuk. Kong. Sendale nyong iki sendale. Nyong man mencolot bae pan lunga. Nek mobilnya sebelah nanti. Iya. Dados para rawuh. Yang kene badhe kan siji maning. Ya. Sampeyan ngerti napa mboten? Iwak agamane apa? Iwak agamane Katolik. Rajane arane Paus. Angger manuk agamane pira? Manuk agamane loro, Kristen karo Islam. Sing Kristen manuk apa? Sing Islam mbrit kaji yo sing rene putih. Nggih. Iya ya para. Mlebir karo lunga. Yar dadangi yang muda ke. Sendale nyong di sendale. Boten niki maksudnya sini jabai ndak weruh, nggih. Nggih. Weruh ya. Nggih mbon semanten mawon para rawuh. Sewu lepat nyuwun pangapunten jauh di mata dekat di hati. Keprimen? Ngemek, pengen ngemek. Langgar wong semene ngemek kape nyung gembur. Kaya Habib Bakir gembur. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.